dhateng putra Punarayana. Syukur mangayu bagya seketi jumurung kulup Narayana. Dene sira wis nampa apa kang dadi sekabehing pituturing pun bapa. Urung meseping pitutur kang tumanduk marang angganira kacih lamun sira kulup kuwat minangka dadi boring jagat. Kawula nuwun mulinggih. Raden Narayana nuwun wonten jawuh penemban menapa boten klentu paduka nyebat Raden dhumateng kula. Kawuningan Raden sasampunipun kula medharaken kawruh ingkang lekasan tumanduk dhateng andika Raden sampun titiwanci kedah kula anglenggahaken dhateng andika Raden ingkang saklerosipun. Duh penemban sampun ngantos sange wayadat kula menika putra paduka kenging menapa paduka tansah krama dhumateng kula. Nun inggih Raden memperke kula andika Raden kagiat ing penggalih sareng kula nyantuni atur kula dhateng andika Raden. Kawuningan Raden salubunipun andika Raden menika sanes atmajanipun Ki Antyagopa kaliyan Nyai Sagopi. Lajeng kula menika putranipun sinten? Nun inggih awon tanpa warni lugenipun andika Raden menika tasih turasing Narendra Binathara. Salugunipun jingandika Raden menika putra Narendra ing Mandura. Atmajanipun Sang Nata Prabu Basudewa. Lho. Lemban ngantos boten ngrahita bilih atmajaning Narendra dene jlentrehipun kados pundi? Mekaten Raden. Perlu kawuningan andika Raden ingkang Rama sinuwun Prabu Basudewa menika kawiwitan sedaya garwanipun wonten sekawan ingkang pambayun menika sesilih Dewi Amirah utawi Dewi Maerah. Nalika Kang Rama menika atasan grogol dhateng wana ingkang Ibu Dewi Amirah kenging dipun bergonjak kalayuan Nalendra raksasa saking nagari Guwagra ingkang ajejuluk Prabu Gorawangsa. Gorawangsa saged bergonjak kelawan Dewi Amirah karana amemba warni dhumateng ingkang Rama satemah Dewi Amirah boten mangertos kelampahan saresmi kalayuan ing Ibu Dewi Amirah. Sasamunipun mekaten Kang Rama lajeng dedhawuh dhumateng ingkang paman Sang Arya Prabu Rukma Satriya ing Kumbina. Bilih Dewi Amirah kinen hanyirnakaken ananging saking boten wengtalanipun Sang Arya Prabu Rukma Dewi Amirah lajeng dipun wangsulaken dhateng tiyang aspuhipun. Ing mangka nalika semanten nembe wewaja sareng sampun wanci ing punang jabang bayi lajeng lairaken bebayi inggih menika pun Kangsa Dewa. Lairipun Kangsa sampun boten tinenggan kaliyan pun Gorawangsa. Mila pakartining pun Kangsa ingkang dipun nubupi dening pepatih kapernah pamanipun namapun Surati Mantra. Ing mriku anggege supados dipunaken putra dhateng Sang Prabu Basudewa. Kangge nyapih suwasana kelampahan pun Kangsa dipunaken putra dhateng pun Prabu Basudewa. Menika menggah sejarahipun pun Amirah ingkang dipun bergonjak dening pun Gorawangsa. Dene garwa ingkang angka kalih inggih menika Dewi Rohini utawi Dewi Rohini. Dewi Rohini kagarwa ingkang Rama patutan satunggal
Inggih menika Kengraka pun Kakrasana. Lha dalah. Menawi ngaten Kakang Mas Kakrasana menika inggih sanes putranipun Bapa Sagopa. Nuwun inggih sanes. Lah lajeng kula kados pundi? Dene andika Raden menika atmajanipun Kang Rama ingkang pepatutan kaliyan ingkang Ibu sesilih Dewi Ngaki. Inggih Dewi Indra. Nanging kawuningan Raden nalika Kang Ibu Dewi Dewaki inggih Dewi Indra menika nglairaken paduka Raden satemah seda konduran. Sareng Kang Ibu seda andika Raden dipun sesepi kaliyan ingkang Ibu Dewi Rohini. Inggih ibunipun Kengraka Raden Kakrasana. Mila ngantos kondhang kaloka dumugi Jawi Praja dipun kinten bilih Dewi Rohini menika kagungan putra gondhang kasih. Kula ingeten wiwit lair mila kula menika dipun agengaken kaliyan Ibu Rohini. Inggih langkar mekaten Raden. Menawi ngeten putranipun Bapa Sagopa menika namung Yai Lara Ireng. Menika inggih sanes putra Kyai Sagopa. Menika inggih tunggil andika Raden namung siji ibu. Lajeng putranipun sinten penemban? Ingkang Rai Dewi Lara Ireng menika atmajanipun ingkang Rama ingkang pepatutan kaliyan satunggiling wanodya ingkang dados prameswari Praja Mandura sesilih Dewi Badraini. Dene Badraini menika namung atmajanipun Jurudang Nagari Mandura ingkang namapun Ken Badra. Dados nengkakaken ngaluhur atmajaning Jurudang nama Ken Badra pun Badra ini kapundhut garwa ingkang Rama patutan satunggal. Nun inggih ing rayipun Lara Ireng. Ladalah. Penemban. Mboten kanyana bilih. Kula Kakang Mas Kakrasana dalah kadang kula Brata Jaya taksih atmajaning Narendra. Menawi ngaten putranipun Bapa Antyagapa menika namung Punudawa kaliyan pun Larasati menika inggih sanes putranipun Ki Sagopa. Lah lajeng putranipun sinten? Nun inggih Radimiyak wados sawetawis Raden nanging boten dados menapa. Karana sampun titiwanci andika Raden ngedahang nguningani. Inggih kados pundi penemban? Nyai Sagopi menika nalika taksih enemipun lakar endah ing warni. Pun Sagopi swita wonten ing negari Mandura. Saking endah ing warninipun wonten nagari Mandura dados pesambenipun ingkang Rama. Ngantos patutan satunggal inggih menika pun Udawa. Dados nitik saking kelairanipun sepuh Udawa tinimbang Kengraka Kakrasana dalah andika Raden. Karana Raden Kakrasana dereng lair andika dereng lair, Udawa sampun lair. Namung medal saking Sagopi. Oh, akal. Ya cageng. Kula menika inggih nyuwun ngatasipun nuwun sewu. Kangjeng Rama garwanipun sampun sekawan ewa semanten tasih gadah pesamben. Menika sampun pinanggih limrah ing ngatasipun Narendra ingkang asta pangmaos praja. Nggih. Sareng patutan pun Udawa lajeng Sagopi kesah saking Mandura. Ing mriku gentos suwita dhateng ing Kumbina. Nggih. Wonten Kumbina gandeng Sagopi menika rupinipun inggih dereng luntur. Wonten Kumbina dados pesambenipun Arya Prabu Rukma inggih ingkang paman. Ngantos patutan setunggal ingkang rayipun Larasati menika.
Ana ngaten nggih darah Mandura, inggih tasih darah Mandura Larasati menika. Sareng wonten kumbina patutan setunggal. Wonten mriku mboten kraos. Lajeng ngalih panggonan malih. Suwita dhateng pundi? Suwita dhateng ing Lesanpura. Nadyan sampun gadah putra kalih parandene tasih katingal sumurna cahyanipun Sagopi. Mboten namung damel lojat lebet praja, ngantos dados sekarlatinipun para kawula ing laladan Lesanpura. Nalika semanten katinimbang karumiyinan para kawula, pun Sagopi setengah dados pesambenipun Raden Ugrasena. Patutan satunggal ingkang nama pun Hadi Menggala. Menika ingkang patutan saking Sang Ugrasena lawan pun Sagopi. Ya jagat dewa Bathara. Lajengipun sasampunipun swita wonten ing Lesanpura patutan setunggal. Nalika semanten Raden Ugrasena mboten keparing agem Sagopi lajeng dipun pasrahaken wangsul dhateng Mandura. Wonten Mandura ing mriku Sagopi lajeng dipun ganjaraken satunggiling demang ingkang sampun pikun namapun Ki Antyagapa. Ngantos dados garwanipun ingga sepriki kanthi piweling inen momong andika Raden Kengraka dalah kengrayi lara ireng semawana pun Larasati. Lenglenging driya mangu mangungkung kanduan rimang sampun wijang wijiling